bengoke ora apa-apa. Karo Antarja wani, wani. Sepinten dapure Antarja. Ah ngono. Karo Antasena wani apa ora? Ayo. Ayo mau lho. Pripun? Karo Antasena wani apa ora? Wani mawon. Piye ta? Wani mawon. Oh. Piye ta iki? Kaya mau lho. Wah, piye? Kok malah kaya bayi. Wis meneng tak sumbarke nek karo Antasena kowe tak sawedi. Antasena iki wong edan. Nggih. Kowe iki mung tanggo umpan. Kok nek dhek maju sing maju aku. Oh ya Antasena maju kowe ngali wae. Pupuke watu ndas. Nggih. Kayak iki wong edan. Antasena wis ketemu karo Sengkunak cekel tali gocine ya kan. Tak tewu teng jelasar. Nggih. Ndek kula nyilih bilang. Tak sumbarke. Nggih. Antasena. Antasena. Iki rek cae. Cae wis rene. Iki teko kok ora omong-omong ta iki. Sikil kok dijunjung abot ora. Yo, kowe karo aku jandon ning kene, Pak Dik. Ah. Piye? Ora sah piye-piye. Ayo kowe gelut karo aku. Ya, aku wis maju ning kene ya jagung bakarane. Karepe kudu wani. Ya wis tekan kene arep mungsuh karo Antasena. Ya. Rawuh nek aku mulih entek-entekan ora nampa amplop. Mergo aku ora nyambut gawe. Karepmu, oh, leno panginamu. Cencang jenggot kroncal-kroncal karo maju. Ayo le. Botya. Ayo le. Aja mundur. Karo Antasena ora rasa wedi, rasa ciut. Maju terus, Le. Ya. Ayo, maju. Oke. Ngantemo. Wah, ilang nyawamu, Pak Dik. Cobanen. Has. Ora krasa. Ah, oh. Yap. Ora krasa. Ora kuat. Ayo. Ora luput modar. Yo canda junjung sabetake, tak junjung muncalake. Ayo le. Bersasana jaya Allah, bersasana jaya Allah, bersasana jaya Allah, bersasana tenang Allah, bersasana jaya Allah, bersasana tenang ayo. Awas. Ora eneng tenaga niku. Sing seru. Was. Ora krasa. Ya ora kuat. Ora krasa. Ayo. Ora kuat ayo. Luput modar. Oh, canda junjung sabetake, tak junjung muncalake. Ayo aku. Bersasana jaya Allah, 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 bersasana jaya